Mulai lagi lungguh kon ngadeg kowe masyaallah. Wis koyo mentok dobel. Lah niki wau pemanasan lho, gringgingan asam urat iku mah. Aduh, wis enom kok wis asam urat lho. Lah nggih niku lawang kula kala wingi nggih priksa, lah kok dadak asam urat. Oh, berarti perlu menjaga kesehatan. Perlu. Karena seniman itu hidupnya itu langsung tidak langsung itu tidak sehat. Melek bengi. Mikir banter. Kanggo cegah leh ngopine banter. Terus ngoten ku cara mencegahe pripun? Lah wong awak dhewe ngeten iki nggih melekane nggih dalu. Melekane dalu dadi nek esuk ora sempet olahraga. Nah, nggih to. Dadi nek sampean obah kaya kitiran ngene iki mau jadi otomatis olahraga. Otomatis olahraga malam. Olahraga malam. Selamat malam Mbak Seli. Selamat malam semuanya. Seperti Yovika tadi, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Perkenalkan dirimu di khalayak ramai warga masyarakat Congol. Berarti niki mangke lek kula perkenalan, masyarakat di Sencangel sayang kali kula nggih. Harus sayang. Napa? Kula niki kuat napa mboten disayang yang sakmene katane? Lho, piye to? Disayang orang banyak itu justru merupakan suatu anugerah. Tegese disenengi karo wong akeh. Awake dhewe menghibur masyarakat kan disenengi wong akeh. Oh, ngoten. Pak, Bu kula purun disayang yang banyak. Wah, ya nek disayang karo Joko Tirto mong purun mboten. Loh, kula niku purun mawon, kula sinten-sinten mawon pokok sing menyayangi kula terima dengan ikhlas lho. Nek ndelok kaya Joko Tirto mong jelas nom-nomane ganteng. Jelas nggih ngoten lho. Wong sampe sakniki nggih Pak Joko Tirto nggih tasik bagus nggawaten. Nggih. Bisa tes ya. Aku jane duwe wayange Pak Joko Tirto. Napa? Wayange Pak Joko Tirto. Pundi? Iki lho kita itu. Loh, lah kok tangane kurang siji lho. Salah. Oh ya lempet. Nah kan dari pancen pancen cemeng Pak Dalang ya. Maka ini sawah iki wis ojo lamis roro jumbrang ya. Napa pun persis napa mboten Pak Bu, mboten nggih. Iya, niki lemu. Oh persis. Persis iki jaman biyen nom-nomane Pak Joko Tirto ya lemo ngoten iki. Lho, ngoten niku. Lemu ngene iki jan persis teplek ngene iki. Cuma gaene mikir banyu mau lho. Lah nggih. Tek toyane jare saiki bareng tuwa wis ora pati lancar. Ngoten. Malah dadi kuru-kuru susut. Susut. Niku melok kintir banyune. Lah ya, siapa nama Anda? Nggih niki dipun tepangaken Bapak Ibu, nami kula Marcelia, panggil saja Seli. Marcelia? Nggih, saking Kutha Batu Malang. Kutha Batu Malang. Sowan mriki sehat to? Alhamdulillah sehat, semakin baik, semakin cantik, semakin bahagia. Lah jare wau asam urat diperiksane. Lah nggih, tapi gara-gara bertemu dengan masyarakat Desa Cangel kula langsung sehat lho niku wau. Lah napa pripun kula mau ndugi niku lho, pun disambut jangan pedes, jangan lombok. Kali tewel, aduh jan tewele enak, Bu. Kula mangke lek langsung dibonton sing kathah nggih, Bu. Makanya kayak Pak Joko Tirto ini awet sehat, mergo mangane ora dahare niku ora sing kalori tinggi. Ora aneh-aneh. Ora aneh-aneh, bar nyawah bar tirtone lancar kaya ngono mangane yo mati urip yo tewel. Tapi anjene endu lho tewel niku. Dari mana tadi kota asalnya? Batu Malang. Batu Malang. Pasuruan. Batu Malang sama Nganjuk itu pasti ada logat-logat bicara yang ono mudeng ning kene ora mudeng. Jelas ngoten, makanya niku mau salah satu contohnya gori. Kula mboten semerap gori niku napa? Tibake tewel. Apa neh Mbak Seli? Bahasa Malang, dialek Batu Malang ono sing kene ora mudeng apa wae contone? Nah, niki contone Mas Heru. Hah? Kula ngomong biyodo kok dipisu-pisu tenan karo Mas Heru, heran aku. Biyodo. Biyodo Biyodo ki apa? Biyodo niku lek ten mriki lek ngarani rewang. Oh. Mladen Sinoma. Nggih, tapi lek ten mriko niku biyodo niku damel ibu-ibu sing rewang. Oh, jenenge biyodo. Biyodo. Oh, dadi logate wis akeh sing beda ya. Kuwatah buwe dotok niki. Saestu kuwatah. Upamane nggon wisata. Nggih. Nek ning Nganjuk akeh, Sedudo, ana saiki tambahan Jolotundo. Nggih. Wisatane banyak Nganjuk, Roro Kuning. Lho, nggih. Nek ning Batu Malang iki wisatane apa? Contone aku pengen ngerti Kuatah. kapan tak dolan.
Ayo. Sing pertama wonten Jatim Paga. Niku wisata seluruh umat Indonesia. Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Nek kuwi wis ngerti aku. Wis tau rono. Ning aku sing ora tau rono ki kaya tau krungu Songgoriti apa ya? Ndoh. Songgoriti apa wisata kuwi ya? Niku wisata dingin, wisata hawa dingin Pak Dalang. Oh, enggak maksudnya tempatnya pegunungan apa? Nggih, jelas di bawah kaki pegunungan. Terus nggih, tempat untuk menginap bermalam di sana. Oh, Songgoriti. mereka. Nggon adem. Biasanya suami istri nek malam pertama utawa barabi ki healinge ning Songgoriti. Nggih. Amargi biasanya bapak-bapak ten mriko senengane wisata pakan manuk. Iya. Wisata pakan manuk. Oh, berarti ning kono akeh krutu. Kathah krutune. Iya, Songgoriti kuwi ya. Songgoriti. Kapan-kapan aja mbok pamerne aku Songgoriti. Lah napa? Joko Tirto jaan ning Songgoriti. Saestu, mangke Pak Joko Tirto, lek kula pun mandhap wayangan, langsung kula jaluki nomere ben-ben kula ajak teng Songgoriti nggih Pak Joko. Nggih. Ben saya kagemen kaya katokan, oh malah toyane saya lancar. Nah iya. Mbak, ada permintaan. Napa niku? Podang kuning. Oh nggih, niku kula nggih dibisiki. Apakah itu? Nggih, podang kuning niku salam saking Blitar sajane. Oh, Blitar. Berarti permintaannya sama dengan Pak Waris Sugiono. Oh, nggih. Pak Waris Sugiono menika dari Surabaya. Dari Surabaya. Iya, main date yang wayang kulit, Mbak. Oh, nggih. Niki mangke mbok bilih Mas Dalang napa bapak-bapak perangkat desa mbok bilih panyuwunane. Nggih, nggih. Mangke nggih menawi wonten nggih, mangke kula aturaken Mbak Seli. Nggih, langsung. Sakniki sing baku podang kuninge diaturne dhisik. Oh, ngoten. Nggih. Cocok dengan karakter panjenengan Mbak Seli yang apa nggih? Karakternya yang cantas, yang lemah gemulai. Lemah lembut. Lemah yo ora lembut lah. Maksudnya ki yang apa ki aktif. Oh, nggih. Hiperaktif. Ya, mula iramane langsung digawe seragina. Mboten musuhe joget. Lah, ora usah sampean wis ngatasi yo. Penonton iki ndelok sampean joget wis kesel mripate. Rono rene. Kula asine lo isin. Isin piye? Isin diteloki wong. Wong jenenge wayang yo ditonton. Silakan, siapa yang mengajukan diri? Mas Gus. Alah yo, kaya Pak Mas. Niku nggih idolane ngidolakan jenengan niku. Lah nggih, matur nuwun Mas. Mangke lek ngeteraken kula wangsul nggih mboten napa-napa. Iya. Kula idenan niki wau ten mriki Mas. Iya. Songgoriti Jus. Songgoriti Mas. Adem. Ya, coba kayak apa? Iramane seragenan. Jogete sing hebat lo ya. Oke. Coba kayak apa? Datenge ya. Ya. Astagfirullah.
sampai double kabeh. Oh, apa? Niki angkine sampai double. Ayo benane. Matur nuwun. Wah, luar biasa lek bergas. Dadi antara kanca-kanca pesinden karo budaya manca. Iya. Budaya manca kuwi gelem ora gelem diakoni apa ora kuwi mesti luwih canggih timbang wayang. Iya. Mula awake dhewe aja keri. Heeh. Wayang kudu nantang jaman, wayang kudu gelem saingan karo budaya-budaya manca. Oh, ngono ya, Mak. Nek jarene para seniman senior, seni kuwi melesat tanpa batas nanging dibatasi dengan norma-norma budaya itu sendiri. Wah, iya Mak, iya. Dilanjutke. Heeh, sapa? Sri Wahyuni pesek ngadeg coba kaya ngapa yo seperti Wilujeng dalu selamat malam dan sayangku cintaku dengan ini. Angger Wilujeng dalu. Sri Wahyuni. Lama tidak jumpa ya, Mas. Iya. Asli Nganjuk. Asli Bagor Nganjuk. Menika pengumuman para sederek menika Mbak Pesek menika calon manten. Wah, tanggal 30 itu jadi pengantin. Makanya saat ini kula alus. Iya. Arepe rabi malah alus ya saya. Nggih, belajar alus. Oh ya ya. Anu rencana ya saya. Soalnya pernikahanmu wayangan. Bar wayangan ngono iki honeymoonmu bulan madumu ning ndi saya? Nggih, teng Putih nggih. Apa ning Songgoriti mau gene aku. Oh, ya. Pengennya di Bali ya. Oh, tak kira Iran. Ora ya. Menika calonipun nggih dalang. Asli dari mana, Sek? Calonmu, Sek? Negeri Jawa Tengah. Oh, negeri Jawa Tengah. Dadi bojone wong Jawa Tengah kudu halus lho, Sek. Nggih, iki nembe belajar. Ya nyuguhi sok nek wis omah-omah nyuguhi kopi karo bojone nggih. Monggo Mas kopi. Ngono. Monggo Mas dahar. Kersa jantan napa mboten? Ngono kuwi nek wong Jawa Tengah kok. Oh ngono. Nek kersa jatah monggo kula lewekne. Ngono kuwi. Ya, aku udah kaget kok. Oh iso kaget. Iki mau bar gamelan kabeh saiki aku pengen sampean nembang yang berpacu dalam melodi. Oh musik. Musik. Oke musik. Apa? Apakah itu?